Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Murtini Hehanusa saking GKJ Jatimulyo Ngayuk Jakarta ing dinten menika Rebo 3 Desember taun 2020 kepareng maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Yusuf Sugino STH saking GKJ Gathak Sukoharjo. Renungan kanthi jejer datan ewah gingsir. Renungan menika kadasaraken ing kitab suci saking kitab Yesaya bab 51 ayat 11 ingkang mekaten. Sebab senadyan gunung-gunung padha ngalih lan tengger-tengger padha gonjing, nanging sih susetyaning sun ora bakal ngalih saka ing sira. Tuwin prajanjian karukunan peparing ingsun ora bakal owah gingsir. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwa kang paring sih palimirma marang sira. Datan ewah gingsir. Ibu Mawar ingkang yuswa 3 taun pedamelanipun sadean bakwan kawi ing papan pariwisata ingkang kawentar. Sinaosa boten temtu kasilipun awit gumantung kalian kathah botenipun tiyang ingkang sami kesah dhateng papan menika, ananging tetep dipun telatosi kangge ngudi cekaping kabetahaning gesang. Menawi pas rame, sadyanipun saged laris lan telas. Ananging menawi kaleresan pas boten dinten libur, daganganipun menika taksih tirah kathah. Cariyos ing inggil ngetingalaken bilih kawontenaning gesang menika boten gumathok. Rejeki utawi berkahipun Ibu Mawar menika boten ajeg, boten mesti. Kadangkala kathah, kadangkala sekedhik. Kasunyataning gesang ingkang kita adepi menika ugi kados mekaten. Kadangkala rumaos linuberan berkah, ananging kadangkala ugi ngraosaken kacingkrangan. Raos bingalan sisah menika sampun dados sandanganing gesang kita. Waosan ing wekdal menika nyariosaken babagan kasetyanipun Gusti Allah ingkang langgeng lan boten owah gingsir. Sinaosa gunung lan tengger menika saged sami pindah papanipun. Satunggaling kawontenan ingkang gegirisi lan saestu damel asrih. Ananging kasetyanipun Allah menika boten nate ewah. Sanadyan jagat menika ewah gingsir. Sinaosa kawontenaning gesang menika boten ajeg, asring nemahi ewah-ewahan, temtu kita ugi sarujuk kalian paseksinipun Nabi Yesaya ingkang ugi ngraosaken bilih pangrengkuhipun Allah dhateng manungsa menika ajeg utawi datan ewah gingsir ing sadengah papan lan kawontenan. Sumangga perkawis menika karaosna kanthi wening. Mekaten para sedherek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.